tak sayangnya ya aku rai komanan lah oi terus sayur apa ini lo deh sambil teri petai saya mangai aku nak kalian gak ibu bidan 10 hari apa ini? Sambil teri petai aku sengan weh dong apa kok kita jeneng udah ya Allah tega tenan aku tak pakai nih dong gaya memangnya aku pedes po kalau iki bang gedang wey karo tahu dong karo tahu tahu ini 6 ya ini bian ya sajane aku pengen iki tapi kok lagi seger godhog gayam iki ayo iki bian yang main sama nangge. Mbah Pinara. I Brambang Salam ini rasa nggo gula enak ora ya? Ora nggo gula. Nek ngendian nang Brambang Salam ora nggo gula. Eh jenenge sop. Yo ngesop bae. Sop bayem. Oh ya, seger ya jane iki. Pembeli ngeyel iki ya iki. Iki ana terine ora parene iki. Parane nganggo teri ora? Mas lha kuwi turah ora? Esmu kuwi turah ora? Ora mesti tak coblok. Eh mbok menawa turah sak gelas aku ya trimo kok. Lah. Lah salahe nek kene ya marai mingin-mingini kok. Request ki bayar ora? Nek request sih bayar ora. Oke, ora men bayar. Aku arep golek sing free wae. Wes, Mbak. Eh, Mbak, tukono aki. Kurang ada iki, Pak. Men rasah keselah motormu. Apa nih? Ya paling ngono sik ra beres nek aki nanyar. Mbok menawa switch starter barang ya iso to. Lah, ini nek ra switch starter e apa kol booster e? Ya iyalah, bakul iki kudune pasis ya. Eh lah ya daripada ngeselah-ngeselah ngono kuwi to, Mbak. Nek akhirnya anyar, ha kuwi diceke nek ra kol booster e, switch starter e. Lho. Eh jarene iki to. Nek wit kantil terus kembang kenongo barang iki nggon-gonane demit apa kok? Tapi nek wong nek apa kene jenenge? Nek wit gedang kae do dinggoni pocongan. Eh tapi anu lho, neng mburi omahku wae. Neng nggon bengkel. Ora, oh ono ning ngarepan isen memang nggon aku ono wit jambu kae. Saleh nggo yop-yop. Lah anak iki tau turun neng neng mburi ta, Mbak? Bengi-bengi kuwi. Lah rak keturon. Lali ra digugah. Sa anakku sing wedok nomor 2 kae. Lah dikirane iki teturu teturan ning nggon lincak ning mburi iki dikirane bapakne sing diparani iki ilang, lho bungok-bungok gedor-gedor kae ning mburi. Gila. Kayak takon tuku susu bareng isak lho. Wiki yang gak ngilangi lo neng sepion anak usia nomor loro gue. Lah gadis sepion ki kan uroh kayak kepala pocong tapi lainnya ireng. Lewer lo ki ora langsung mendengar pek ora cuman seko sepion nih. Nanti seko mburi lo. Pira ngono aku mau? Wah, alah, 2-2. Iya. Lho ra mah dine 100 engko sik kayak dulu. Ana ora kamune ra? Ora ngesak iki aku. Aku degane loro ya sik legi. Ya.
aku ini total es jumbo kita sebarang akhir meroh orang dina ya aku meroh turun dina lagi payu tuh kan sing lagi banyune oke. Lai sonetane piye to Mas nek ngono iki?